keistimewaane Victor selain nari, nembang, suluk, ndalang ki Victor. Iki Takonono ukuran. mahasiswa pedalangan iki pedalangan ya Le, Victor. Pedalangan, Pak. Pedalangan semester berapa? Semester Tor? 7. Semester Loh, 7. semester 7. Penasaran ukuran katoke piro? Ya apa kowe iki aja ngono, penasaran, rada alus nduk ukurane pempese piro kan ngono. Paling nyon sewu ora isone rokne suarane komet. Ya ora met. Aja sini-sini wong lho met. Aja mirang-mirangne aku. Ora. Ayo endi andalan? Jor-joran apik ndi karo Victor? Dajal. Ayo met tes met. Ikuti suara saya. Iya. Apa? Apa nyombong nih suara? Lah iki donya ora enek Victor iki wis nyuwara kok. Gurune probol ya. Ikuti suara saya. Oke, bet. La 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 Iso. Apik le cangkeme ngawur. Vokalmu nyanyi-nyanyi tak. Urung. Tenan lho met sini wong lho met. Kedangnya masih. Ndak. La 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 la. Ya. La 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 la. Nanti cah. Apik lho. Apik dek. Ekspresine deloken vokale ekspresine koyo ondur-ondur. Kok gak iso. La la la. Aduh, Wong ayu. Lah jare marahi ngono lho. Saire Aku to. tak pakan jaran. Ini mahasiswa lho, kaya ngono iki mahasiswa. Yo. Medun. Lho, iki kok gandengane kok seje? J Sopo sira sowan ana ngarsaning sun? Mang dipun tepangaken Gusti mikula Cak Slendro. Oh, Slendro. Saderengipun kula matur nyadong duka bekti kula kunjuk dhateng panjenengan Gusti. Iso. Tak tampa tanganku loro mergo tanganku mung loro. Gawe bungah jroning atiku. Lungguh sing penak ya, Ndro. Nggih, nderekaken Gusti. Aku ngerti. Iki Slendro kae mesti pilok. Sanes menika. Lho kae sapa? Menika namine Cak Kampret. Sak Komeh. kae ya iso omong. Saged Lah kono omongan penak kok kae mek meneng bae iki lho. Kuwi jenenge arepe mangan keringete kancane. lah benten nek kula kali Pak Ogut kan pun tepang dangu to Pak Ogut Mas Supriyadi. leres kalian Abah Ogut, Pak De Ogut. nggih Warung konstruksi. leres warung cemilan menika. Heeh. Menika kalian Mbak Yosi menika tepang dangu wonten Kalimantan. Lho. Pun kados kanca kambak lho punika padha karo tekek ora lali karo gawoke kula pun tepang kalih Pak Ogut. Tegese teko kene padha karo reoni. Leres menika. Petuk kanca Lawas. lawas. Panjenengan pawartosipun pundi Mas? Antuk pendungane sampeyan seger waras tur kena diarani dalu menika bida sowan wonten ing Maja Kerta. Alhamdulillah menawi ngaten. Kae sapa jenenge kae? Kula komek. Lah kok ora omong lho kowe mau. Lagi niki nembe. Nembe ajeng Wong kancane omongan penak, Ndro. Nggih wonten dawuh Pak ya padha kanthi karaharjan. pikantuk pangestunipun Ora ana beda suwiji apa mapano tengahing dedalan. mboten wonten saestu Rama. Lancar gangsar laku jantramu teko papan gunung kene. Matur sembah nuwun Rama. Bagus. Sikile. Leh mlaku ditata. Ora ngerti. piye to? Mlakumu ki lho. Kowe tau ndelok ketoprak. Kowe ajara tata trapsila, cara ketoprak kuwi beda karo cara ludruk. Ya, cara ketoprak ki enek tata cara unggah-ungguh, enek laku dodok. Nggih. Ora laku kesot ngono kuwi. Warana, Ndro. Punten, Pak. Iya. Kula Kang Suwan, Pak. Lek matur sing apik. Alus. Silone piye, Ndro? Warana kancamu lho iki. Wong kok goblok kira-kira. Kula ndelok ketoprak apa ora? Gak. Kowe ngerti apa ora iki? Kale contohno mlakune Slendro lho. Der. Sembah. Anu dengkulku udunun. Ora apa-apa, bengi iki ben bledos sisan. Ayo ngono sikile. Ayo. Totonen to, Ndro. Sikile iki lho.
Sikil sing apik to, sikilmu guaan, sikilmu para norono. Kalau piye? Sikil jek kanggo gua. Lho maksudku ki ditata Ditata silone tindak mlakune iki ditata tindak sak pecak tembung sak limah. Kowe iki nderekke sapa kudu ngerti. Kudu genah. Unggah ungguh solah subasita wong Jawa aja nganti ilang jawane. Met komet. Kowe cerewet nang Ndro. Lho, kowe iki melu sapa? Ya melok kowe. Lah iya. Lho, aku dhisik bingung kok. Lho, Lah kok bingung apa? lah sing telepon aku ya ora ki. Lah nyang apa? Yen sewu Pak Rudi Gondro. Rudi Gareng. Rudi Gareng kok Rudi. Mas aku. Apa infomu apa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon kowe awakmu sapa? Sing telepon nang aku menika nggih, menika Rama saking Tulungagung. Masun Gondrong. Nggih. Lho, lah nyapa kowe rene? Lho lah ya. Piye to kowe iki? Sik to. Wayangane teng Mojokerto, teng bukuku. Daleme Pak Ogut. Bekuku mbahmu, bekucuk. Lah nggih, niku lho. Bukacuk niku. Bekucuk. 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 Oh, Niku malah. lak Pak Sun. Lah ya ora masalah to, teko kene dadi aku. Lah pancen Masun ki dulurku tuwa kok. Ana dongeng entik-entik lho, dulur tuwa. Masun ki dulur tuwa. Dulur Sinarawedi di mana Dulur Sinarawedi. Dadi pomo Masun ora rene sing rene aku sama saja. Jenengan Pak Rudi to? Lho lah, mosok aku ganti jeneng kowe pangkling apa piye karo Lah aku? iya, lah nyapa aku kudu ngono. Lho, lah nyang apa? Lho nek karo Rama aku ngene. tenang. Heeh nek karo aku. Alah biasa. Ya ora masalah. Biasanya enek dagelan ngono kuwi nglokke karo dalang biasa, mulih lumpuh. Mulih lumpuh. Ayo, kowe pengen lumpuh apa ora? Nyang apa to kok nyadak ngono ki nyang apa aku Sungkem kula aku pun. malih isin lho, aku isin lho ngono kuwi. Selampah kula. Aku pekewuh kowe mlaku karepmu ora karepmu aku pekewuh lho lek caramu kaya ngono kuwi mas aku. Wong ki nyuwun sewu lho Mas Komet Mas Rudi ditekake kene iki ora entuk tukar padu. Wong delok iki kerukunan kaya warga Bekuthuk mriki nggih Mbak Cangik. Bekuthuk mbahmu kowe karo komet padha ae. Desa ndi to Met? Bekecot. Lah dalah. Desa Bekucuk. Lah. Lho, udah dhewe keliru. Desa Bekucuk matur sembah nuwun sampun ditimbali panjenenganipun Pak Ogut Supriyadi kalian ingkang garwa Mbak Yosi. Nggih. Heeh, kenal karo Pak Ogut ya berarti. Alhamdulillah sampun Ndi Pak Ogut ndi? Pak Ogut. Kenal apa ora Met kowe Met? Met. Pak Ogut piantune pirsa ora awakmu. Sing dadi nganten. Bangun Ayo. nikah nekarke kok dadi mantu. Ngekarke. Lah ya iki to. Iya. Yo urung. Lho. Piye to iki? Lah kowe wis mangan sego goreng, mangan soto. Lah teko kene kok gak ngerti karo sing di omah to, Met. Mangan soto, mangan sego goreng ki ya umum to wong ditanggap teko ya madang. Masalah sapa sing digawe santai, Bro. Lho, ning kudune tepungan dhisik. Napa? Kula nuwun dhisik. Wong ki nek arep dolan, arep silaturahmi iki paling gak iki wong Jawa adat istiadat kejawen ditindakke assalamualaikum utawa kelan nuwun kudu tepang karo sing duwe omah. Oh, berarti sing Pak Ogut sing wireng. Lho, kowe engko tak biacok lho Mas. Lah sing mapak aku ya monggo-monggo ngono ki. Kaiki ajudane Wah, celok-celok. judan to. Pak Ogut iki piyayine bagus, gedhe dhuwur kaya kula mpunan piantune. Gedhe. Lah Oh, kowe. alah gedhemu sak petelot. Kaya Potelot bujel kok ya. aku gumun lho, Mas. Lah ngopo? Wah, iki sasrane manten. Iya. Mas kawin. Apa? Ora umum. Seperangkat alat sholat, Ah, umum. perhiasan 10 gram, Kuwi umum. uang 3 miliar seperti di Wonogiri. Ah, biasa. Lah seserahan mas kawin ki apa? Iki lho alat berat lho. Komatsu. Pancen yo Pak Ogut ora iso. Sik to. kuwi pakaryan ya, Bro. Lho, wong kula niku pun plek kali Pak Ogut tok. Tenan Niku nggih sasran. Komatsu niku pertanda dados manten menika memperkuat pernikahan. Lah kuwi lek sasran lek ngangkat piye? Lah kok seserahan Wah, pernikahan? niki gak pengalaman. Sasran kan dijunjung diwehke dilungke. Niki mboten usah diangkat. Lah terus, Remote. Jadi cukup di remote saja. wo cetot. Loh, ini model yang terbaru. Oh Komatsu apa Eksa sing terbaru anyar? Terbaru. Ngono lho. Ini juga termasuk pertanda. Pertanda apa mas? Alat berat itu bisa menjadi doa untuk keduanya. Yaitu Pak Ogut beserta Mbak. Mbak Yosi. Nah, niku. Sopo? Maksud doa piye? Napa? Doa bagaimana? Kita ambil dari nama alat berat. Loh, lah kowe malah arep ambil alat berat nyolong lho kowe berarti. Iya, wangel lho.
Lah ya bener Mas Rudi toh Mas. Maksudnya kita ambil dari kata itu bisa menjadi doa. Wo kata-kata adalah doa. Doa Pak. Ngomong. Oh kosakata Pak niki. Tutukno. Betul. Maksudnya kok jenenge apa? Jenenge apa kuwi? Komatsu. Komatsu. Nggih. Ono artine kuwi. Ana artine terdiri dari huruf ko, mat dan su. Itu sudah doa untuk beliau berdua. Mbak Yosi. Manten. Mudah-mudahan Ah. bisa membangun rumah tangga dengan kompak sampai mati menjadi suami dan istri. Wikomatsu. Artine Kompak menjadi keluarga yang bahagia, suami istri. Komatsu. Kompak sampai mati suami istri. Ngaten ya maksudnya. Bocah cerdas koyo ngene to. Lah iki nek gak nang Mojokerto ora tak udal lho Mas. Mosok to, Mek? Lho, Perkara ngono kuwi ae. cah sing gawe komatsu cah Jepang kuwi karo aku lho. Nyapa? Kowe Ini iki- apa? Kenal apik. Lho, Kowe iki Bojonegoro Jepang kok maksu lho Kok iki. ngene-ngene iki lho. Kenal kancamu. gak ya gur ngene tok. Ora ya maksudnya ya kanca pelek. Oh, kanca Maksudnya tahu petuk. Kok gantol-gantolan iki tahu petuk. relasi. Oh, relasi. Lah mongko nyuwun sewu stok kala mangsa niki alat berat. Ah. Sok napa mawon diesel niku kan mereke Lho benten-benten. iya no. Sok sing digunakake iki diesel mereke Kubota. Kuwi apa kuwi, Met? Kubutai diesel Mas. Kuwi ya donga. Niku nggih donga niku. Maksudnya kuwi artine apa karepe apa Met? Karepe untuk anu beliau berdua, Kubota itu mengandung arti nggih menika saged kuat, barokah dan juga jangan lupa bertakwa. Niku Kubota. Niku lho. Kok iso? Niki nek mboten teng Mojokerto, mboten kula tokne lho nggih. Mosok to, Mas? Lho kaya ngono lho. Lah nek son iki kok mereke jerone kok asli kuwi apa, Mas? Ayo kuwi merek. Ayo asli. Artine kena nggih doa. Wah, kok enak niku, Pak. Apa asli? Asli niku kan ini suarane cetha. Ngoten. Bass ya enten, treble ya cetha. Artine? Niki dalem Artine asli. niku merek son. Lah yo doa kaya Pak Ogut itu. Piye to merek son donga. Maksudnya Artine tujuane kaya asli kok Kobuta kuwi lho, Kobuta. Tujuane iki ya nek nganggo asli. Iki ya mben banter ngono tok. Asli. asli karepe ku lho, Met. Karepe. Karepe. Ya iki. Asli ku lho karepe, asli. Bahagia. Bahagia mbahmu. Maksudnya karepe asli kuwi apa? Donga. Dongane karo mantek karo Mbak Yosi karo Pak Ogut. Akan setia dan tidak menyepele niku asli. Lah kok penak men. Nek ora ning Mojokerto, Ora tak tok nih. lah dalange bengi iki Rudi Gareng. Mas yo kuru tetep dadi. Rudi. Mas yo kuru. Tetep dadi. Mas yo kuru tetep dadi. Dadi wis. Ya masuk, Nek masuk. marotuane Pak Ogut asmane Bapak Kasiadi. Kasiati. Kuwi ya donga. Ka. Siati. Niku terdiri di huruf kasih dan ati. Nek Ka. K itu yaitu Nek bacok engko lho, Met. kawin cukup oh, Jarine nek rane Mojokerto ora Ora kok. mbutokne. K. K. Siapa lagi mau? Kasiadi. Pak Kasiadi. Kasiati Pak, kasiati. Niku Kasihan kuwi kaya. K. Kasiadi. takok mulu akeh. Lah kowe sapa ora iki? Lah kok iso kok ya kowe serba bisa kok ya. Jenenge dagelan itu harus multi talenta. Lah mosok Kudu nduk mikir yang teko positif. kubota teko sound system. Lah kowe iso dagelan cerdas apa ora? Lah nyapa ndongakno kok digo dolanan. Lho, lah nek- mosok enak ndongakno kok jeneng sound. Lah malaikate kocluk bingung lho. Lah kowe ndongane padha enek alat berat eksak apa iki? Tekane sing disiki kan kowe. Kowe iki kok omah. Kene kan karek ngetutne. Lah kan komatsu tok. Nyapa tekan sound tekan diesel. Kan ya kuwi termasuk merek ngono. Kowe mertandakan bahwa kamu ku dagelan yang cerdas, SDM-nya yang tinggi. Jadi coba. Lho, Ya careku iki lho, Met, iku kok. Kowe iki dilem karo slendro iki dilem. Kowe SDM-mu dhuwur. Kowe ro SDM ora? ngertos. Apa artine? Sendok makan. Lah susu delur madu SDM. Wah, sami mawon. Kulino. Waduh. Anu biasanya ngaten niku delur Jawa napa delur Maksaku ya. SDM iki Ora, sumber daya manusia. Sumber daya manusia kok ya. Goblok iki ndongane apa ngono karo Donga, sing donga, diomah. donga, Lah donga. kowe ndongane ngono. Lah tak dongane nawake dhewe iki nyuwun sewu lho Mbak Cangik Mas Rudi.
Iki nek ndongake panjenenganipun Pak Ogut iki padha karo nguyahi segara. Ya, Pak. Kita hanya sharing dan memberi motivasi. Motivasi. Kesuksesan beliau nyuwun sewu. Ya. Pak Ogut itu jangan dilihat yang sekarang Mbak Cangik, Mbak Lili. Lihatlah. Lihat yang dulu-dulunya direwangi ning alas karo Mbak Yosi, alhamdulillah pikantuk barokahing Gusti. Pikantuk barokahing Allah Subhanahu wa taala, Nggih. nyambut gawe lancar rezekine akeh. Padha karo nyuwun sewu ngeten iki padha karo sing diarani roda berputar, Pak. Wong ngono, cakra manggilingan. Roda pasti. Roda pasti berputar ya sok rekoso sok enak ngeten iki pas Oh, ngono. nepaki. Ha iki enggak pas iki. Maksudnya piye? Lah kok roda pasti berputar. Roda itu pasti berputar. Ora mesti. Mesti. Lho, sik to. Lah roda serep kae ya ora berputar. Roda serep ya nunggon meneng ya ora. Wong berpikir, Mas. Wo, kuwi Aja logika. Asal omong. Logika kuwi. Roda serepnya. Ya meneng. Maksudnya iki rodane donya iki lho, Mas. Rodane donya iki lho. Wah, lha aku sakmene gedhe ku lagi donya iki roda to. Wah, lha aku nak kadung bocor. Yen saya lho ki bayangno lho. Pak badhe nambalke roda donya. Ki nak ngrambang nang ndi ya kuwi. Wong nek ora berpengalaman ngeten iki lho. Kak Mbak Piro. Cangik coba. Aku yang bayangke nek donya ki nek rodane wis Nggih. dongkrake sepiro. Lah iya ku lho. Met Badhe komet. nambalke roda donya. Maksudnya iki ngene lho, met komet. Piye to, Ndru? Maksudnya iki ora rodane donya iki urip iki sawang Ah. sinawang, culuk kucluk. Kowe nyawang aku? Mm-mm. Aku nyawang. Aku. Oke. Lah ya ora ngoten to, Mbak Cangik. Urip ki sawang sinawang. Lah nggih, pas niku jenenge wong ki uripku. Lho. Apa nyawang aku ngingetke aku? Jare kok nyawang. Maksudnya ora sinawang kucluk. Diagram. Aku iki gare nuruti awak omonganmu lho. Ah, ya bocah nek ora berpengalaman. Wong urip ki sing digugu omongane lho. Lah nggih, tapi nek ngeten iki ra Sawang sinawang kuwi disawang komen Lah kok iya. nesu ki lho. Kok nesu lho? Aduh, padha mawon sami. Maksudnya urip ngeten iki lho, Met, Met. Nah, piye Aduh. piye? Kowe iki kanca karek aku tok lho, Met. Gacok iki Iya, iya. Omonganmu. Kancamu sing kena diapusi mek karek Aku slendro tok. kok. Maksudnya wong urip iki ya sok nang ngisor, sok ning dhuwur. Lah, lek ngono paham. Ya pancene ngono kadang-kadang tapi aku seneng ngisor, Mas. Wong kadang yo ngrasakne kesel apa penak ngisor ngono. Ngeten iki lho. Dagelan sing pikirane mesum teke mesum nggih ngeten iki. Mesum Mas aku. Lho. Sik kok teko mesum lho. Maksudnya sing omah-omah iki piye ben bahagia, ben ayem tentrem, ben ora tukar padu ngono lho, Met, komet. Ya aja omong. Ben ora tukar padu gak sah omong aman. Wong omah-omah rek gak entuk omong ya Mbak Cangik. Lah terus piye kuwi? Lho ya. Lah kan sementing gak tukar padu ora gegeran. Lah omah-omah Lah nek geger piye wong meneng? Ora omong. kudu wong omah iki sing perlu gak usah omong. Iya to. Lah apa mau pengen maem pengen dahar Pak Ogut iki, Mbak Yosi pengen maem. Ya nganggo peragaan gak usah omong. Oh pantomin. Nah iya. Apa kuwi? Mangan mosok ngene ngusung wedi kok ya. Oh iya. Mangan. Omong Sing tok penting ora omong. Oh ndak omong ben gak tukar ben gak padu. padu. Iya. Bar mangan bar dahar Pak Ogut kok ngrasake ngelak piye carane? Oh, Mimi, Mimi gampang. piye? Lho apa kuwi? Mimi, Lah kok ngene? lah mbok bojoku ya ngono kok. Kene le Mimi sik ngono. Lah mbugene bojomu gegeden kayak kok met-met. Iya. Mula nak gendong kan gak ning kene ta, Lah ning ndi? Anakku digendong guri. Lah sebabe Lah kan ngene nak ngene. Kok tak tapuk sisan. Ya umum kowe. Ora cetha kuwi wong apa monster kok ya. bar dahar, Ya. bar ngersake unjukan Pak Ogut tengah wengi jenenge wong omah-omah niki pasti kebutuhan yang harus dilakukan nggih Pak. Jenenge sunah Rasul. Iya. Piye Pak Ogut nek pengen karo Bu Yosi? Ya aja omong. Lah piye? Lah apa kok ngene iki, Men? Mosok padha tuweke ora ngerti. Anggres ngene iki wis pertanda. Apa kuwi? Alah kono dhewe kaya wis lho. Oh iya. Kowe menehi contoh lah koyo ngono kuwi. Kunci dalam berumah tangga iki saling melengkapi. Jangan mencarilah tangan masing-masing. Oh. Wong omah-omah iki kuncine ming siji, Pak. Apa Nek kuwi? saya teliti, kula kan omah-omah pun 5 tahun. Genahno wong kowe sak orane kecilik wis omah-omah Nggih. mbiyen. Kula iki kena kanggo contoh, kaya Pak Rudi iki. Omah-omah iki keluarga sakinah satu cukup satu kali. Peng pira sampean? Idu. Enak peng pira, Pak? Kowe iki Peng pira? kowe nggae contoh ya basa. Peng pira? Ayo. Aku pindho. Kuwi jenenge gajah diplangkoni iso kocar iso nglakoni. Sampean dhewe pindho kono ping 3. Pindho.
tambah-tambah tak biasok rumah Lah, aku. aku sing pisane biasa kok. Wong setia di samping saya setia ning yo ora payu ngono lho. Mula yo gak Ora cetha kok ya. Maksudnya berumah tangga iki nyuwun sewu Mas Komet Mas Rudi. Wong omah-omah iki kuncine siji. Napa? Kudu eling mas kawin. Oh, eling jaman Jam gowo. apa? Apa sing digawa? Perhiasan. Ora nyapa. Loh, kan alat Alat sholat, seperangkat alat sholat dan mungkin uang 3 juta. Apa dadak gawe alat salat karo gawe duit barang. Lah jare kudu eling Lho Mas Mas kawin. Mas kawin ini kan ngono. Mboten no Mbak Saya Cani. terima nikahnya dengan seperangkat kula. Ora, kuncine iki mung siji mas kawin. Lah ya yo, Ora no Mas. perhiasan, Tidak, uang, ora. Mas kawin. Dudu. Lah apa? Upama Pak Mas Ogut nesu karo Mbak Yosi. Nesu. Umpamane nesu Mas Ogut. Nyente-nyente. Nyething-nyething. Gimana ta jam segini kok? Kurang-kurang suarane kurang-kurang. Gimana ta ini? Nesu lho nesune Pak Ogut. Aku suwi ra tau nesu lho, Mas. Iya toh? Jam segini belum ada makanan ini. Malah kaya jarwo. Sing Mbak Yosi teko. Iya. Mas kawin. Mas kawin. Heeh. Kuwi to. Iya. Piye kok? Umpamane Kamu belum ada makanan jam segini bagaimana ini? Mas kawin. Oh, nak wilayah Mojokerto gak ngono, Dik. Lah piye? Mas kikuk. Tak tapuk. Ora ki slendro dilungokne malah dheke Wah nek ngeten iki padha karo nguyahi segara Mas. lah tenan kok. Pak Ogut tuh piyaine sembodo sugih juragan duwe warung. Warung apa Mas? Warung makan? Warung konstruksi ya. Warung konstruksi. Ayo, Bi. Ya ayo, Ah sapa ngerti Komet pengen makan betoneser. Nah, itu loh beda menune dadi menune paling gak paku bumi. Lah iya sing penting niki guyub rukun kena kanggo contoh alhamdulillah dongake muga-muga Pak Ogut kalian ingkang garwa sehat paringi rejeki kathah tur barokah. Amin. Saiki tak goleki kanca ya. Nggih. Ana ya kuwi genduk Nanda Sari. Nah, sadurunge Mbak Propor ini kene Nanda, jumeneng gawekno spot Raras Kawirian. Yo. Mas Rudi, Apa? golek sinden liyane ra ono to, Mas? Lah nyang apa to? Aku dijejer mepet-mepet. Ngene kan kaya jalan-jalan budi. Nyang apa to kowe iki? Kuwi nang kono ki Nanda ki munggah ngadeg. Nek perlu kowe iki ndampingi Nanda. Ora terus mek engkel-engkelan dampingono. Oh, Dampingono. Dampingi, Sing Mas. apik ngono lho. Dadi ya Allah kok Mas, ngono ki piye to? lho, sampean ngendika pripun? Masane Nanda ki ben semangat. Heeh. Ya kasih dorongan lah, kasih dorongan. aja kaya ngono. Kowe iki nyang apa to? Kok bingung to bareng Nanda munggah kok bingung lho kowe iki. Lah piye, Met? Kowe pama bojomu dijolke iki piye? Pripun, Mas? Ayo. Aku sing kuwes susu rabi. Lah ngopo lho, Met? Napa? Ngerti nak keluaran saiki api-api aku kan saiki. Juku kan rada gede ta, Kek. Dijol ngene iki loro kae ya apik ta cilik. Bojomu kae gedhi ta? Nggih. Kayak odoten ben cilik dhuwur kaya iki diodot ndase karo sikile ngono. Tau tak otot balik dhewe malah ra urut tok. Ora urut piye? Wong ora urut to, Met, komet iku piye to, Met? Lho, wetenge pindah rene kan urune ngono. Biar. Ora cetha. Selamat malam. Nah. Selamat malam. Mbak Nat, aja cedak-cedak karo komet. Komet iku utange pirang-pirang, Mbak. Bang kabeh diteleki, Mbak. Oh, ngeten to. Jenengan penate Ya ora apa-apa to wong diutang berarti malah terkenal to. kok iso terkenal iki lho. Kadose sepele nyun sewu, Pak. Wong duwe utang kok terkenal to, Met? Loh, ora angger wong iso utang lho, Mas. Saiki nama itu juga dipertaruhkan. Berarti saya masih dipercaya wong. Kok percaya Kok bang malah titil, percaya? bang setan iku lho nyun sewu lho, Mbak Cangi, Mbak Nanda. Ah. Nggih. Senin sampai Minggu iku ora enek praine. Nah, berarti aku rutin, konsisten. Lho, kok iso konsisten ku? Loh, nang ndi namaku tertulis lho, Mas.
Bang Plecit ana, Bang Mekar ana, BRI ana, Bang Jatim ana. Termasuk kondang. Kondang lho, Pak. Nama tertulis di mana-mana. Lah kudune nek wong utang kira ya nyaur wong nyilih balekne. Lho alah kula duwe wong utang ki wong ra duwe kok bingung balekne. Berarti lek ben kondang kudu akeh. Utang. Ngono. Setiap hari pegawai bank silaturahmi nggonku ki boyo ngelumpuk. Silaturahmi ndiase wong nagih kok silaturahmi iki. Kowe iki ngoyak-ngoyak karo kowe, Met. Mbok nek petuk karo wong wedok ki aja terus buka wira. Selamat malam Mbak Di- Nanda. Selamat malam, Mengkomen. Malam hari ini kita punya tanggung jawab bersama yaitu menghibur masyarakat. Iki. Kebucuk. Be Mbak ku Bekucuk. cuk bekucuk. be kuku Cucuk. cuk ngono lho. Bekucuk. Mm-mm. Iki Mbak Nandasari. Ya. Kula. Apa? Anu, nek petuk wong ini ki mbok dirayu sing apik. Tak rayu Mas. Kowe normal apa ora? Normal lho, Pak. Lah ya dirayu petuk wong ayune kaya ngene kok ora dirayu ki jenenge wong Kowe lanang. iki nek ngerti kaya ngene iki mbok dibantu. Aku karo kono dhuwur ndi? Ya dhuwur kene. Carane piye yo ngono? Oh iya carane, Met. Penimbang to, penimbang. Bengi iki nglumpukno wong separuh-separuh. Malam hari ini Iya. kita harus Apa tuh, memberikan Mas? yang terbaik. Dro. Aduh. Aduh lah kok mak gerenjel. Alah iya kroso ya aku. Bisa mak tek. Kok malah dadak Ya dirayu nganggo apa ngono, Met. Saya minta nadanya, Mas. Lagu dangdut boleh? Ontok ra oleh wong iki sembarang lagu iso. Bebas los iki. Kerajaan Budaya niki los iki. Anu, Kidung Man. Oh gitu Manggala ya. Romi? Romi ndi Romi? Napa niki? Iki Romi di kok ya. Iki apa pengalaman? Ora ngerti. Ngomong ngono nak aku dadi Roma kene. Oh nggih. Nyuwun sewu Mas Rudi. Heeh. Mas Komet dalu punika pun mboten dadi komet melih. Loh, Roma berirama. Mancala Putra, Mancala Putri. Nggih, Mancala Putra mancal cengel, Pak. Aku dadi Roma. Heeh. Ani. Ani. Lah kowe nyapa? Aku peran. Sing penting pokoke Met sing gak omong ngono lho, Met. Ngene. Ki Roma. Roma. Ani. Lah cocokane Roma karo Ani kire. Lah kowe dadi Oh, anu. jadi Nek kira jegok boten Gak omong gak blas. omong gak Oh, omong dadi- blas. Tapi penting, Met. Wonge duwe kursi, ngono. Ah, kursi niku jek gerak ditumpaki. Kecilian. Dadi telek, Mas. Heeh, ya wis. Ya. Ya rayunan kuwi. Sik to, Ani. aku dadi telek. Apa Kita rada kok raimu ngono. Apa kastane rada munggah meneh? Munggah, Mas. Tai. Dadi Komet. eh Bocah kok. Petuk wong wedok ayu-ayu kok sapa sing mah. ape udik-udik kono? Ora enek sing wani. Gila nih. Ayo, jajal Ani. Ya jar Roma kaya ngapa? Roma utek-utek tai lho iki. Kowe ya dadi bapake apa sapa iya. ngono, Mas? Malam ini ku tak dapat tidur. Suarane apik men ta? Ngajak gawe acara gini Bro. Menggoda selalu. Aku ingin Kok didilat ki piye ta? Kowe iki dadi apa iki? Kok mau dilat ki? iki kayaknya iki aku jual mahal ngono. Oh, Roma jual mahal. Berhubung hubunganku gak direstui karo Bapak Aku bapak tai. ya, Bapak Yani. Heeh. Nah, engko Kowe jual mahal. di pertengahan saya merayu, awakmu marah-marah. Ani, kembali masuk. Kamu tidak boleh buru. Enak. Ya. Bisa pernah anak iso medun. Iso. Lah kene kulino nesu karo Pak yo. Keremen kaya. Ya. Aku ingin memandang wajahmu agar tidak rasa rindu. Ngono kuwi barang ta. Roma Rani ki ya sok ngono kuwi ta. Kaya ngingu anake ya, Mas. Kaya ngingu anakmu ngene iki. Anakmu kuwi dhuwur. Kayak delok susu. Ya. Ani. Aku pun begitu tak lelah tidurku sebelum memandang wajahmu. Kaya ngono disawang ki apa to, Nduk? Malam ini
rezekinya Bapak. Lho, krungu dhewe to. Cuk iki Roma. Roma basa Jawa. Roma. Dalam Bapak. Roma iki basa Indonesia. Iya, Kamu nggak boleh nikah sama Ani. tapi aku sudah mencintainya. Cinta tidak perlu dipaksakan, semua tergantung saya Ani. Benar yang Bapak katakan. Betul? Tidak menyesal. Tidak. Ani sudah hamil 3 bulan bersamaku. Mau? Ani, kamu diamili pedet ya Ani? Pedet matamu. Aku i Roma ya pedet. Ngomong soal adegan meteng barang ngono to. Mosok bapake Ani sandale kaya suru bebek ngono ya. Met gen ketok dhuwur awake. Oh lah ngene lho. Sini pasangan pengertian. Ben pas, ben pas. Gak kuwi rawan. Wah, dukur. Roma, Aku dukur. model. Aduh, Ora cetha iki. Batine iki. Kamu di belakangku. Nah, Bapak, Apa Roma? aku sudah mencintai anak Bapak. Tidak boleh gelang saran, Cok. Tak dudang. Rumah aku gelang saran. ora apa-apa Roma Modern. tradisi kok. Wah, Roma kan sayang tradisi. aku ngejak kita di goblok ya. Yo Kang Saran. Roma, Mana gang serangannya? Jadi Roma. Rumah ketoprak ya. Kamu tidak boleh nikah sama Ani. Sarip. So sarep. Lagi apa tuh? Bapake iki, bapake. bapake. Penangsang. Rangkake pusaka mungkin. Teko sang, teko sarep, teko Roma. Aku kok malah sisi gendeng. Ki nak Roma. Roma. Kamu tidak boleh menikah dengan anak saya. Apa masalahnya? Ani mau saya sekolahkan di bidang konstruksi. Lalu setelah itu akan bekerja ikut Pak Diogut. Betul. Baiklah, karena aku sudah asisten pribadi Pak Diogut. Apa? Asisten. CEO. Apa? CEO ne Pak Ogut kuwi kaya. CEO bose blok goblok. Aspri. Apa itu Aspri Ani? Asistennya Pak Supriyati. Pribadi. Asisten pribadi. Gak boleh. Tetap saya menolak kalau kamu nikah dengan anak saya. Apakah aku bersalah bila aku cinta Ani? Apakah bingung kamu? Aku berdosa jika ku cinta Ani. Ayo bapake ra iso nyauri. Nggak boleh. Ani mau kamu nikahi. Karena Ani sudah tak jodohkan sama Lek Rudi. Terus aku nyauri, aku mau. Nenggok. Neng opo wani. Tekan ndi to iki? Wis penting jawab. Ora entuk nikah kuwi, Met. Ora entuk kowe karo Ani. Iki anu, sapa iki jenenge? Nggih. Nanda balik dadi Ani balik dadi Nanda. Nek komet dados napa niki ajeng? Komet dadi ula. Ula Met. Maksudnya ya dadi komet to rumah saku. Lah ya Ya komet awake ula. dhewe atur panglipur sak bisa-bisane. Nggih. Ya pi, ke Nanda ki nek ya presiden sing serba bisa. Leres. Dadi nembang iso, Campur Nari. sari iso. pidato iso, Pidato iso. bahasa Inggris iso, MC bahasa biasa. Arab iso, kira iso, sembarang iso pecah iki. Komet Dadi saged padha ya, Met. degane kambil ijo. Napa niku? Bejane sing blathok degan to, Sok. Bejane sing dibojo. Lho lah iya. Kan diblathok sik, Met. Upama ngaturi tetembangan ngaten manut panjenengan. Napa Duet lagune? kene, ijen kene. Ya. Oke. Nggih. Tapi ki mau ana pundutan nduk jane. Pamundutane napa mawon? Oh. Pundutan iki lho. Apa ki? Gerajakan Banyuwangi, Wangi. Gerigis, Sumebyar. Sambel kemangi, aku sing ngapal kok mek upama iki. Upama siramu sekar melati ku ya. Senes niku. Niku idam telo, Pak. Upama aku ra wedi dosa kuwi ta. Nggih. Manut Nanda napa tembange? Manut panjenengan. Niku pareng nggih. Napa? Upama.
Loh, lagi pundutane Pak Ogut kok. Oke. Harus Alhamdulillah dibunyikan. nggih dimedle. Yo pompong gawa lambe, komen nyiarke lagune Ayo, Met. umpama. Ki, kowe. Pompong suarane apik. Komen kan Sebagai suarane apik. MC dangdut ya Pak paling enggak jadi wayang tuh harus tampil beda. Kolaborasi. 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 Baik saudaraku, malam yang sangat luar biasa tentunya hadir di tengah-tengah Anda malam hari ini. Tak tampilkan yang istimewa untuk Anda. Istimewa. Istimewa di limited. Kita harus berlebihan, Pak. Wo dianu Lebih. dinasionalkan. Kowe kokan guyu no model iki. Napa? Guyumu ki Balen kakean, ono, Met. ya balen ono. Artis yang satu ini hadir dari kawasan Tulungagung, Cok. Spesial malam hari ini untuk keluarga besar Pak De Okut. Lah iki. Kokan guyu. Guyumu niki kakean, MC ki guyune sedengan ae. Kowe iki MC apa dosa muka ta kok guyu ngono kuwi. MC dangdut itu harus kayak guyu. Nek aja kokean, nek kokean kuwi jenenge cara bumbu cara uyah kasinen Gak ngono. penak apa-apa Saiki ae. Iya. Titik ae. Oke, Enek. baik saudaraku semuanya. Ragu semuanya. Tak panggilin salah satu artis kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Yang satu ini spesial untuk Anda semuanya. Aku kesini. Tangannya tak dilat. Gila Luas nih. aku. Lah ana wong MC kok dibuka. Alah Tuhan, paling kan. lagi nek MC biasa Pak Delala aku sing MC sepuh. Umpama sing MC ki Pak Budi wis tuwa. Pak Budi sik enom kok ya. Sik umur pira sik we? Umur 80. 80. Oh iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuwek gaul lho, tuwek gaul. Yo, malam yang sangat luar biasa tentunya. Ada salah satu artis. Guyune. Alah yo MC karek modare kok ya mangkat tangga. Lah sing salah sing karek modare kok ditanggap. 80 sing apik-apik nomah kok Oh, tanggap. upama MC liyane apa ki MC tentara. Militer. Militer iso lah. Militer. Bisa. Gampang. Iso tentara. Sementing tegas. Oh iya. Yo, pada malam hari ini kita panggilkan ada artis dari Tulungagung. Siapa dia? Ini. Ayo. Ini sopo? Jenenge. Kok jenenge lho, Met? Militer kok mbok atur. Tapi yo paling gak ki kowe ngerti jenenge sapa? Aku tau ngerti tentara kok MC. Luas Ngomong aku. delalah wong sok iki kala mangsa rak nyuwun sewu yo Mbak Cangik Mbak Lipo. Heeh. Ning desa iki biasane kan sok ana wong kesusahan, wong kematian. Lah, Paling gak kuwi mudine biasane ra sok kala mangsa iki Iya. ziarah Ziarah. ora enek makili cara ngemsini wong mati. Jare wali songo terus renek sapa-sapa. Ora enek sapa-sapa we. Iya. MC-ne Mudin. Jane mudin. Iso kowe, Met? Yo iso. Piye? Yo nganggo yo. Mosok. Yo, pada hari ini semuanya pada berkumpul untuk memberikan penghormatan yang terakhir tentunya. Hadir di kawasan ini ada spesial mayat yang satu ini untuk Anda semuanya. Kok mayat ki lho? Lah jadi kepatian. Dhek penyanyi kok mayat tak becok. Iki MC kematian. Iki modele umpan MC kematian, MC kematian. Ya, terus. MC kematian. Lah iya kuwi MC kematian kok ya. Ayo, MC kematian. Wes kowe lho. Mosok kuwi tok, Met. Wes, Jane lagune Apa? upomo. Kita panggilkan ada siapa dia? Nanda Sari. Wow. Butute gitu. enak ngene lho. Oke, terima kasih Nduk. Nanda Sari Pinarak Rumien, Mas Komet karo Mas Lindro. Wonten Jawa, Mas. Pangapunten malam hari ini masih ada ya kuwi Mas Victor. Mas Victor ki coba njajal digaweke anu ya, digaweke gubuk asmara ning di versi J. Ngaten nggih. Napa J niku, Mas? J iki jaranan. Terang dudung dadi nuntak jelem. Tak kira. Tapi sinembang kok kae Cahayu Sini. Probor ini ben jumeneng. Oke. Nah, kene Nduk, kene. Ya Mas, Mas. Raras Kawiryan gawekno versi J karo munggahe
Victor ki ahli joget. Ah, Mas Dadi kowe lek mek gur ngene, ro Victor pangan. Kowe dipangan. Ngono. Kowe mek gur ngene tok, berakot karo Victor. Victor niku piyayine gede dhuwur ya, Mas? Iya, jogete apik. Wah, ya. Ayo. Kene-kene Mbak Prabowo kene. diaturi munggah kene. Karo nang perkara. Ah, yo. Kubuk Asmoro. Trak tongkang. Kene-kene Cahayu, Prabowo ini. Pas iki wonge Gabung gede, karo Mas. tak komet karo tak Slendro. Ana Victor. Piyayi saka Magetan. Ole ole. Sik. Op. Prabowo ini wis munggah, komet wis enek Victor endi? Lah nggih, Tor Victor. Lho jenengan mau nimbali sinten to kula kan. Sampean karo Victor. Lah terus? Victor tak kon joget. Pun diparingi sebat. Komet sampean enek. sing nyanyi Victor langsung munggah ngoten to. Heeh, kareku ngono. Lah kudune kan pancen wis munggah. Iya, Prabowo ini kan wis munggah. Sampean wis munggah kan, Nduk? Kan kula punten ngriki. Lah Victor endi? Lah tuku. Sajane kan biayane gede dhuwur. Kowe ngerti, Met? Victor, Met. Tak celuki ya. Iya, ya. Kowe engko bablas nguyuh kok. Met apa ning ndi kowe? Dene nyeluk Victor. Apa iki ya, Met? Met. Oh, Victore, wah mboten enten Victore. Iki wayange obah-obah dhewe iki. Lha iki apa iki? Oh, alah iki to. Iki lho, kat mau dene ra anu dadi ra kerjane ra sesuai sepote ngono lho. Iki Victor apa tukang traktor, Met? Kuwi ora Victor. Sampean ya. Victor? Ora Victor ya rumasaku. Iki gak tukang traktor to, Met? Kuwi kanca seni Mojokerto. Oh, nggih ta? Ngono seniman dalang kuwi. Lodir Victor yo ngantuk. Iki apa butane kok malih loro ki apa to iki? Wah iki to Victor iki. Ayo. Kowe ngapusi aku kowe, Ndro. Lah, Mas, Jarimu piyantune gede dhuwur. nek Victor iku nek gaduke Mbak Probo. Probo iki biasane piye? Probo kan piyantune ideal. Nah, ini penging dulan nek. Wah iki to Victor iki. Niki lho. Iya no. Lho, iki lho karo Mbake. Ayo kene. Jare mau Gupuk Asmara. Ayo metu jalan. Ben joget dek. versi J. Iki Victor. Kowe Victor ah. Udu. Loh, lah kowe sapa? Mosok pitik? Ora mungkin kan? Ya ampun. Victor kan? Nggih, kula Victor. Oh, Victor no. Wah. Victor, pikiran kotor. Bukan Probo, bukan. terus gimana? Victor. Victor. Itu ku mencolot. Victor. Ora apa-apa mencolot. Niki Sik Victor ta, niku ngomong-ngomong Apa? aku ya jajan. Ya ampun, ya ampun. Pak Deogut nglumpukno wong stunting. Ora kaya. Jadi dia itu punya kelebihan jogetnya apik dek. Napa? Ora percaya tau. napa nggih niki? Lo jajal tung. Alah aja percaya, Met. Lah. Joget J, versi J. Ayo versi J yo. Versi J. Laras kawiryan. Jajal Gupuk J. Asmoro. Wah, rambutnya tua kok. Amit pasang kalimat apik. Tunggal guru aja ganggu. Tunggal Joko aja bodoh. Ayo iki moto. Ayo moto iki bocah iki moto iki. Lho. Ayo. Iya. Ayo. Oh. Yo Cahayu. Aku kelingan Oh. bubuk kae biyen nang goleken Nah, ing jagat Met. kebak kowe tak lani sing delok ning kono, delok kesenian. warna tanda isih lega. Nah, Slendro ning kono karo delok karo komet. Lho. Gubuk asmara Oh. biyen kae tak gandum tresno. Ya iyo. Tanpa bantalatan kokoso bot abot kesamaan asmara Gubuk gubuk kae
Mosok kebak cerita tenan. Waya wengi Nganti rakyat rino cadekan sajroning ati oke. tanpa luntur saya merah ati aku kowe dadi garwa merga larang Wow. ing kubur Ayo. Ayo wong delok kae wong delok lho kae. Wong delok lho. Ayo. Aja ganggu lho. Juga apik. Yo yo. Ayo, wong delok lho. Wong delok ora oleh dadi lho. Wong delok kok kesurupan. Ayo. Ayo. Apa sih kesurupan? Wong delok. Piye, Met? Itu aja omong-omongan lho, Sik. apa cak Apa kuwi? Sing bebak apa? cak Lah polahe kaya ngono. Anu gogrok ta. Mengeten iki to lho sing dipamerke karo bocahmu ya. lo kelebihane luar biasa Iki lho. Met ming trimo ngene kok dipamerke karo wedok. Aja ngenyek lho ya iki Victor andalanku ya Mas. Iki ada saka Magetan digorene joget Andalanmu sapa? Selain joget, Mas ya kaya bal bekel. loh, kok bal bekel to. Maksudnya kelincahannya. Iya. Kaya ngene kok iso mbok nyek-nyek wis narine kaya ngono apik kaya ngono kok iso. Lagi ngene ya, Met yo. takonono. Selain nari Selain isone ayo apa? apa? Ayo, isone. Lho, iki ora sepira, Mas. Urung Suara. Alagor suara bedina iki nyuara lho. Nembang iso Nembang apik. suluk. Alagor suluk bedina pangananku, Mas. Lho iki mahasiswa isi Ayo jajal wis suluk iso ora? Keistimewaane Victor selain nari, nembang, suluk, ndalang ki Victor. Iki Takonono ukuran mahasiswa pedalangan iki pedalangan ya Le Victor. Pedalangan, Pak. dalam semester berapa? Tor? Semester 7. Semester Loh, 7. semester 7. Penasaran ukuran katoke pira? Ya apa Katok ya lho. Kowe iki aja ngono, penasaran, rada alus lho ukurane pempes piro kan. paling non sewu ora isone rokne suarane komet. Ya ora, Met. Aja sini-sini wong lho, Met. Aja mirang-mirangne aku. Ora. Ayo endi andalan? Jor-joran apik endi karo Ayo. Victor? Jajal. Ayo, Met, tes, Met. Ayo, Mas. Iki mahasiswa pedalangan kowe kan Tes, mahasiswa pedal Semester pitu iki, semester pedal-pedal pitu. kowe. Niki semester 7 to. Kowe semeter piro, Met? Semester piro sampe? Lah semeter piro? Semester 2. Bu. Aku santai. Kowe iki yo ndongkol ngono. Mas, Ayo, Met. tuh, tak tuh dikendang. Ikuti suara saya. Iya. Apa? Apa nyombong nih suara? Lah iki donya ora enek Victor iki wis nyuwara kok. Gurune probol ya. Ikuti suara saya. Oke, Bet. La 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 la. La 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 la. Iso. Apik le cangkeme ngawur. Vokalmu nyanyi-nyanyi tak. Urung kok. Tenan lho, Met. Sini wong lho, Met. Kedangnya masih. La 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 la. Ya. La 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 la. Nanti cah. Apik lho. Apik dek. Ekspresine deloken vokale ekspresine kaya ondur-ondur. Kok gak Kok turundur. apik koreomu. Aja sini-sini wong lho, Met. Ekspresine apik. Aja sini-sini Anak wong. trimo sampean Lebih. Origin halumrah gamelan coba sampean iso apa? Sek. Heeh. Ke ngetan meneh. Apa? Banyuwangi. Iya, coba. Ya ya, jajal. Dhuwur nadane. Iso. Sapa ora? Lah, aku ora iso dhuwur nyapa lho. Maneng ison maneng diloro ati Diulang-ulanganmu lho, Nduk, Prabowo ini. Ayo.
Ojo nganti kalah. Ojo isin-isin tor. Maneng. Yo. Dhuwur lho. Las kaya Prabori ini lho. Sik. Gurune Maneng. Cek met, apa bugele apa met? Baterai. Oh, Robot. Tor wis tak jambak lho. Aku. Maneng iso. Ya. Maneng diloro ati. Maneng ison maneng loro ati. Apike kaya ngene. Met, ojo sini-sini aku lho, met. Koetan Banyuwangi. Banyuwangi ngalenti iso. Iso. Ulon pol. Ning ndi? Jawa Barat. Ayo. Satu nada. Dia lelaki, kamu lelaki, Slendro juga lelaki, Pak Rudi pun lelaki, Yogo lelaki, Sing Morjen punya lelaki, Victor juga lelaki, tukang soteng lelaki. Siap, laguku kok lagumu kok Lelaki tok gitu sing penuh. Iya tuh, Pak. lagumu kok anu apa Mas? Dia ben bingung. Ya gak iso bingung ndang ayo. Jajal ya jajal. Victor iso wong didikane Prabori ini kok Yo ya. lata-late Victor lah juga mini ngene ya. Ya. Victor mini, oke. Mini. Lelaki kok ya. Lelaki. Rungane sik. Piye. Sapiro ngono. Pinten Mas? Yo. Jari sore mang sik tas tak guntingno jari iki nang lho. Iki gak serbet to iki. Lah iki tuku jare siji kan kanggo wong telu to. Menyek kowe kok ya. Aneh wong penyanyi kok budek. Sik to ya. Dirungokno sik lho cek Nada kok ngeling akot kok. Victor juga lelaki, Maruti Gareng juga lelaki. Dek ngerti lek aku lanang. Aku adus ngiceng deh. Dan Allah Akbar, Allah Hei, Akbar. Cok malah kok Ya kok mikir. malah dan adan itu kok ya. malah adan. Lah kok yo malah komat. Karepe versi religi. Religi. Religi kok. Religi lho Dek. Dan ngaturke napa niki keluarga. Nembang apa cah bagus? Oh sik, Pak, niki nek perkara kowe nari joget jaranan komet mau kalah. Kene, Met. Ojo sini jaranan, Met. Sikil gue lagi mari lho. Alah ora apa-apa. Ora apa-apa ben kesleo neh. Dagelan larang. Nah, kene. Ben kesleo neh ngono. Ayo, Met, kene, Met. Victor. Apa enggak? Kan lungguh kene Oh, iya, timbang ketendang komet kon kok menceklat. Komet iki gampang ngidekan nek ro cah cilik. Ayo, Met. Loh, ya ampun. Astagfirullah ya Allah. Ayo, Met. Apa ki tabuhane apa, Ndro? Manut no. Ketek ogleng. Loh, Lho maksudmu aranono. Ora sampean iki. jaranan ya ora. Oh jaranan. Loh, ape Trandundung. Oh yo jajal. Dek mau kalah karo Victor dek. ayo. Yo. Jaranan motor beling rene otak tempeling. Dosa. Setul jaranan motor beling rene otak tempeling. Dosa. Jaranan motor beling rene otak tempeling. Dosa. Jaranan motor beling rene otak tempeling. Dosa. Jaranan motor beling sing kaya maling. Wis ta. Iki piye ta iki? Jane aku yo sana-anak lho. Iki konsepe piye ta? Ngene iki dalan ngene iki simile ora 17 lembar ora iso lho Kang iki konsepe piye Kang iki? Tunggale kuwi lho kaya. Begini gak aku ra iso lho, Kang. Ora cetha. Tapi nduk Prabori ini mumpung menika wonten Victor, wonten Mas Komet.
Dalu menika ya sadurunge atur pripun ya tetep melu ndedonga muga-muga Pak Ogut sak keluarga tansah pinaringan berkah segera kewarasan. Senenge mboten koyo bengi niki. Lho iya, Nduk, iya. Seniman tumplek teng mriki suwe Nggih. gak ketemu Cak Komet kok ya wis Iya. ganti, nggih to. Lho piye met? Kok ganti met? Gak apik. Jelasne met, jelasne met. Jelasne met. Suwi ra petuk. Senenge gak koyo bengi iki. Nang keluarga besar Pak De Ogut. Ogut sama Mbak Yosi. Kan seneng-seneng Seneng. berbahagia. Iya. Mbot napa niku suwe mboten panggih kalih Cak Komet kok wis ganti. Piye met? Ayo jawab met. Seneng bet dangu mboten panggih Cak Komet api. Api. Kok enek kata-kata wis ganti lho. Loh, saya diurus met, diurus met. Diurus met. Lah bener lho ya iki kula mung perlu klarifikasi Heeh. saja. Kan BE ono kabar yang tidak benar kan sampean sing klarifikasi. Heeh. Kan Lho iki betul. aja ngantek tumpang suh. Betul Om, kan kita Sabar. sesama seniman ya koyo dulur Iya, dhewe kan. iya. Victor biasanya ya gandeng karo aku. Heeh. Kan panggah saya ini panggah gandeng. Gandeng. Rene Mbak tak omongi, aku ki hanya sekedar partner kerja membantu Mas Komet malam hari ini. Ora tau neko-neko, Komet iki karo sapa to sing tau Nah, rukun. meskipun seperti itu, paling tidak, kalaupun ada masalah, paling tidak di seperti pementasan ini harusnya sama tidak mempertanyakan hal tersebut. Itu kan personal. Lho kan jenenge konco Intern. koyo dulur. Mbak Probo aku tepang sampean namun dangu to. Ngerti watak-wateke Mas Komet iki kaya apa. Nah aku diwarke sapa-sapa oke. Yo percaya ta, aku ki Jangan percaya hanya lho. mendengarkan dari satu pihak saja, tapi dengarkan dari kedua pihak dulu. Ada apa sebaliknya? Kan yo Ya kan, koyo dul tak takokno. Wong ki sih. biasane ngono ki ngalembono awake dhewe ora ngerti kabeh isine apa to. Nah, asline. Wes Itu toh, suwe gak percaya karo aku sing ngalami kan ya aku. Ya toh, Lah kan dan- klarifikasi itu penting toh. Dari nang kene Kowe rasa Hancuk. Syukur. Ratane yo. Ya metu. Disabar-sabari kon yo. Wong ayu-ayu diseret ngalor seret ngidul. piye met? Kosok seret-seret padake karung apa piye. Lho tak antem iki kok. aja. Aku ra melu. Iya, sorry. Kok iso disabar-sabari wong wedok koyo ngene ditakoni sik geret rene digorot-gorot digorono. Ngene iki Mbak Yosi lak ya bingung. Iku Prabu karep apa karo Komet iku karepe apa, he? Ditakoni mak digeret-geret rono-rono maksudmu apa, he? Lah rungokno ya. Oktober bernya apa? Kowe iki Ayo, Mas, ayo, Mas. nyek kowe iki. Aku suwi lho gak krungu ya. Lho Mas aku probor ini iki menungso maca ayu-ayu mok seret-seret kok leken gecekan nah. Kon niku ya apa rek kon niku? Ngene lho, Rok. Kon niku ngoyo enggak metu-metu. Ngeten lho kon. Eh, Kon iki apa? Bahasa Jawa Timuran nganggo Jawa Timur, Jawa Timur. Meneh kene bos. nang kene seneng-seneng daleme Pak De Ogut Pak De sama Ogut. Bu Yosi. Nggih. Ngoten lho Om, nggih. Nggih. Nggih iki masyarakat Suko khususnya nggih niku wau. Nggih, wonten Bekucuk, Bekucuk Tempuran. Tempuran. Nah niku masih niki. Apa arep ngeki apa kowe? Aku sampean ditekakne iki ya paling tidak. Seto aku ditekak piye to? Piye to Mas? Sampene omong sampe diaturi ndak mriki menika ra. Saya tak diaturi genduren apa piye to. Kok iki dek rene munggah rene iki. Aku munggah rene ngibul. Dikon rene lho arep ngopo? Antuk. Tak wecak. Heeh sing baku. Bakune menika ngucapaken selamat kagem temanten kekalih. Nggih. Mugi-mugi Sing dadi manten ki sapa? Lho, kok ngawur ora ngerti acarane met. Kowe iki ditanggap wong ning rasamu. Lah. Iki ngono ora ngantenan. Apa ini apa? Loh, apa Mas? Apa to yuk? Aduh. Apa, Mbak? Mantene iku jelas wis suwe. Iki ngekarke. Ngekarne. Nah. Tasya kurang. Carane wong apa jenenge? Bahasa Indonesia dan bahasa modern mengatakan mengukuhkan. Nah, Iya. nek wong Jawa wong daerah Jawa Tengah iki mbangun nikah ora timo mbangun konstruksi jembatan. Dong kono. Enggak. Lho, Kan kaya Bu Mujiatun sini piyayi Nganjuk. Dadi Oke. menika ya nalurekne adat wonten Nganjuk dadi Oke. gelem ora gelem dikarke masih oleh dadi manten wis suwi. nggih. Muga-muga tansah sakinah mawaddah, Mbak. Karo Mas. Monggo badhe duet Tapi apa? Nyanyi piye? Pak? robor ini kula tak pengen sampean upama nembang duet kalih nika napa? Nika iso Boleh, nembang. boleh. Boleh? Victor boleh? Nggih, monggo. Apa, Nduk? Tembange. Iya. Victor. Oh, dia lelaki ya, ayo. Itu La. tembang campur sari oleh robor ini sembarang Boleh. iso. Napa niku? Katresnan. Katresnano, Katresnan, lintang asmara mawon. Oh, lintang asmara. Iya, Oh, Pak. Senane lintang asmara Oh betul. gitu Oh, kan. iya. Jadi Iya. ben koyo Mbak
Mbak Yosi karo Pak Dek. Betul ben serasi. Heeh. Kula lek ngeten kados napa? Ya kaya ngeterno tekal. Kok sing ngawe. Kok sing ngaku lho Cak sampean iki Wong kaya ngono kok kaya Pak Deogut karo Mbak Yosi. Ha iki seprapate Pak Deogut. paribasane iku Paribasan. tresnane iku lho. Iki pasangan serasi ideal kok, Pasangan Met. serasi. Kok dedeke Kok gitu. iso. Aja ngenyek ngono Mas yo arek iki kaya benik lho ya gak apa. Iki ora penak. Ora benek ya, Met ya. Ora Iki cetha, koyo ya. anan kucing anggora. Heeh. Tembange lintangan semara. Kita semoro. Oke. Rol sik ya, Le. Ral. Laler mikok ning lore ril. Sik Tor Victor. Kene iki mbutuh pirang meter kelambimu? Ora Rumah- sak meter setengah. kowe iki nyek rumah samu kancane kain pirang meter dhek mek kacu kok dhek. Sapu tangan. Salah nemu. Oh, Dik. Ayo. Iket Ral Tor. Ral. Sepinten. Ya. iket. Soso marai. Ini lho, aku lho. Ayo sing marahi aku lho. Digandreng Oh. digandreng lho. Ayo. Ayo Tor digandreng Tor. Iya, iya. Cah potongane kaya sapu tangan. Cerewet sida apa ora? Ya bagus ngono lho, Met. Wong ayu tresna. Mau apa nih? Sing Adik. sing munyer ki sing wedok ya, Nduk. Ora kok lanang. Adike mau apa ta, Prap? Adike mau apa nih? Aja tukaran karo adike. Mboten lho Pak. Iki aja ngono to. Jalan iki kula terus lho Pak. Lek adike njaluk pipis mbok ya ditatur. Ditatur, Met, ditatur. Adik arepmu Aku yo. gak iso natur. Lah sing natur. Lah iki kan gak ndok kene tadi. Lah nek ndi? Mbah. Umume wong ya. Wong ayu. Ya. Wong ayu tresna muginarya tamba susatro. Tor sik. Tor rungokno ibu yo nak. Iya. Kowe iki pacare. Kok ibu kowe ya? Ya Bu, mi Bu. Mi matamu kok iso. Syukur. Nglamak. Kowe karo omong iki Pake. Eh? Pake. Aku anak iki. Yo, Anake kon njaluk mie kowe kowe seneng. Pake. Lah iki- Victor ki mboke. Iki boe. Yo. Boe tak ben anake tak gecek deknane. Kok gecek apa? Malah ruweti rumah tangga ya. Kurang tinggi Tor, kurang tinggi. Iya, lagi-lagi Tor ya. Wong ayu. Jare ora dur Nadamu. Nadane. Nyanyi kae rungokne sik lagi muni. Mas kira Mas. Ayo sepira, Met? Omongnya, Met. La la la. Ayo. La la la. Aduh, Wong ayu. Lah jare marahi ngono lho. Saire Aku Tor. tak pakan jaran. Ini mahasiswa lho, kaya ngono iki mahasiswa. Yo. Medun. Ya ampun. Met, kowe dagelan banyol yo Mas yo. Aku nek karo ngono iki tak Komet iku ora Adik ngajar. dhewe. Adik ya, Adik. Gemes. Kowe mancalmu aja gegere, Met. Lha apa? Ndase. Ora cetha. Ya. ngerapatine kok ya. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batenku. Wong bagus anteng. Enak dadi Victor. Met. Rasa atimu. Aja medhun-medhun. Tresnaku. Apa, Met? Tor. Apa? Iki apa Tor getar-getar Tor? Anu HP. Mosok HP-mu. Walah. Pikir to. Oh, Mas, apa tuku kacang aku. Lah mbok kira apa? Akhirnya bakul kacang. Nah, wong kok direken kacang kok ya. Tresnaku tulus jroning kalbu. Sanadyan Karo mlaku-mlaku le, jak mlaku pacare. Aku melek to. ngibat Tumbasan pinten? Sik. Kok tumbasan pinten mbok padakne wedhus to, Met? Nek Aja mbok nyek, aja mbok nyek. rasaku ora bakal
muncat saka raga yen tresno bisa bisa aja ditekek lho